Mas Yoga. Aku. Wes kupingmu. Anitem. Ya, atur sembah nuwun. Iki ngalap berkah ya Mas Gareng. Ing rikalungguhan iki ngalap berkah ana ing Satriya Wasis. Iya. Iki ngaturke ngendoni rasa ngaturke jineman sik. Iya. Jineman apa? Trok. Oke, adik glinding. Oke, wih, seneng aku, Trok. Oke. Ya, aku nek ora glathik glindinge Mbak Pita ngono ora. Nek aku nek ora Mbak Repa ngono ora. Aku nek ora glathik glindinge Bu Rusmiatun ora. Kok iso teko kono sing jene mung iki. Oke, lampunya dinyalakan biar hebat. Yuk. Iki sapa ki sing ngaturke, Reng? Iki anu, Trok. Aku nyuwun Mbak Pita. Mbak Repa ya, Mbak Repa. Aku Mbak Pita aku pengen nembangke njaluk tulung Ruwat Punagi. Ya. Nah, Repa. Nah. Cineman duet nggak boleh, Mas. Piye? Cineman duet nggak boleh. Anu. Oleh, zaman saiki ki oleh. Pokoknya oleh pokoknya. Aku pengen duet karo Mas Yoga loh padahal lagi mau. Alah. So. Nah iki dadi. Oh, maem sayang ya seneng maem. Ora. Ndek ingi ki sing anu ki kok sapa jenenge? Bima saiki kok gendi yoga. Loh, lah nek bapak calon marotua. Oke, aman aja. Iya anu to. Oke, Wah, iki. Wah, Pak Firman. Oke, ding tak tong. Monggo. Kino Pita. Kanggo Yo no. Kino Yo ben. Gong-gongku dhewe ora nyileh. Kanggo kangku batik glinding sora Pak Bawa. Ya. Kila araniro batik glinding bolak-balik ngalileng lileng tumalileng bapak calurutan geni rongo ati pangan dasar cukat likat kat toryo cekat ceket Mbah Bandi si goyang ngebar neng pipinyo lanang karo wadon cucu abang brana manuk kodangan layang ning dhuwur pang ya bapak ulu kuning seret tira ora mantesi